Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken panuwun ugi sugeng dalu katur sedaya kemawon mirunggan keluarga Gung saking Desa Gunung Sari Pulingan Kecamatan Telogowungu Kabupaten Pati dalu punika salah setunggaling adicara sedekah bumi Desa Gunung Sari Pulingan. Mugi-mugi sak sampunipun adicara sedekah bumi dalu punika sinareng kula sakonco saking Grace Musik Campur Sari ingkang mijil saking Dusun Margo Mulyo ingkang dipun pangersani Rama Mas Bagus Iwan. Para pamirsa kepareng nderek atur pandonga mirunggan katur keluarga ageng Desa Gunung Sari Pulingan Kecamatan Telogowungu Kabupaten Pati. Mugi-mugi sasampunipun adicara sedekah bumi utawi bersih desa dalu punika Desa Gunung Sari Pulingan dados desa ingkang gemah ripah loh jinawi tansah tinebihna saking sedaya rubeda sedaya warganipun dipun paringi slamet sehat wilujeng tinebihna saking sedaya sengkala saha tansah cinaketaken rejeki lumantar panyambut damelipun amin. Donga ingkang sae ingkang saged kula aturaken pramila para rawuh kepareng Grace Musik badhe atur lipur katur jengatika sami mugi-mugi ing dalu punika wiwitan purwamadya ngantos wusananipun mangke tansah manggihirah ingkang minangka panglipuring driya pramila pinangka pambu kaning atur sekawan vokal ingkang badhe atur lipur tumrap jengatika sami Nimas Ayu Lisa Ratika Dewi Mbak Ayu Yanti Iwanda Jenny Inka Ugi Sinta Salora pramila pinangka pambungane ngatur kalau larapaken katur jengatika sami menika swanipun wonten vokal-vokal Grace Music Campur Sari.
Ha ha ha.